Oi lur, madang apa ae hari iki? Edisi sedinoan madang pecel. Oleh requestan koyo ngene langsung ae gas kan ya. Nah, sing pertama aku sarapan pecel ndek kene lur. Aku tuku pecel ndek ibu iki hargane 7.000. Iki lho penampakane. Bismillah. Enak lur. Bumbu pecel iki pedes, tapi gak sing pedes nemen. Ukur-ukur lah. Bagi sing gak patek seneng pedes iki iso pas. Iki mau sayurannya tak sawang-sawang enek bayam, kembang turi, cambah, timun karo kemangi. Lumayan lengkap ya, gak lawe ki mau dikei tempe karo tahu, terus gak ketinggalan peyeke. Mantep pol, nilai teko aku 7/10. Awane aku tuku pecel tumpang, aku njaluk lawe ditambahin dok dadar. Nah, iki lho, bismillah. Mantep iki lur. Bumbu kacangnya kali iki lumayan kurso pedes dan sing marai tambahin iki lho, tumpange ya. Iki lho, tumpangi tempe sing dijur terus mbuh dikei bumbu apa enggak roh aku sing jelas mangan pecele tambah mantap. Auto telap-telap. Iki mau kulupane ketokane enek bayam, kacang panjang, cambah, kemangi, lawe enek tahu, tempe karo peyek. Terus aku nambah ndok dadar wi mau. Mantap tenan. Nilai teko aku 8/10. Tak tutup karo es teh, totale aku entek 11.000. Bang ini aku sok ngide gawe pecel dhewe. Iki aku nggodhog kulupane gawe sentrong. Terus lawe aku gawe tempe goreng karo ndok ceplok. Iki bumbu pecele tuku dadi aku lur, garek ngejer tok. Nah, penampakannya koyo ngene lho. Dajal enak apa ora ya? Bismillah. Tibake enak-enak ae aku gawe dhewe lur. Sayangnya siji, renek peyeke. Tak ganti gawe kerupuk aja, wis lumayan enek kriuk-kriuke. Iki mau tak tambahi irisan timun, kemangi karo cambah, wis lumayan perfect lah. Gek endoke tak gawe seleraku, setengah mateng payoh, malah tambah enak. Gawe apresiasi mergo gawe dhewe tak nilai 8/10. Auto telap-telap, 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 jos gandos.